sedulur sing anyar sampun wancine uga sampun wayahe iki kanggo dirayake ingin angen kanggo dina iki iso kumpul bebarengan dadi siji getarannya irang-irang kuwi lambene gawe ori kuwi sabuke iki PS hati jenenge Madiun kutha asale lahir ayo padha serugo sae temen ajaran esaterate sampun wayahe ayo goyang toyo ing dina iki goyang sampe bawah toyo kanggo dirayake wingi ning angenku kanggo dina iki bisa kumpul bebarengan dadi siji irang-irang kuwi klambine Baik, terima kasih satu lagu, satu lagu permintaan dari teman dan